sego. Wis iki jane dagelan kok bakul catering jane iki. Ora payu ndagel ya ngubungke sego. Ya iya Pak Dik. Iki kanca-kanca niki takjil saking kula. Wo wis kewanen tenan iki. Wong mampu kok padake. Iki sing urunan bapak-bapak ibu-ibu lurah lho kok malah mbok akokne iki piye to sampeyan iki? Lho wong aku ya urun kok. Urun apa? Donga pangestu. Lah wong ngerti aku nang kono nang mburimu arep rene, arep maju. Mbok sing mbok tulungi iki aku malah sing mbok tulungi malah segone lho mbok tulungi. Ora apa ya pilih segone lho nek dipangan lho kowe pangan apane lho. Apa iya? Masa kowe emoh Mas mangan aku? Masa emoh mangan aku? Alah sing nang omah ya padha. Luwih gede. Lah iya, pintu sing ati bukan mboten derekne Mas Akbar ngene mau nggih. Mboten derek Mas Akbar ngene. Lah kenang derek sampean. Oh iya Ding. Mas wis kok. Anakku wedok karo Mbak Birgita tresnane ra munggo. Anake apa bapake? Anake. Anake. Aku tuku es krim dhewe dhek gak tukokne nesu. Heeh, ning mixu mau ya Pak ya. Mixu. Heeh, minum sing dalu Mbak Dian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalan. Nggih, Mbah Jan. Yayi loro iki kudu anu Mas diduet kuwi saurunge munggah aku wis di WA. Aku duetan karo Mbak Dian ya. Ora tahu. Sapa sing ngomong. Kuwi kan Ipin-Upin versi cewek, Mbak Dian. Sedulur mriki kersane pirsa Mas. Iya, pripun? Mbak Birgita nika asli pundi daleme? Nggih, dipun manuno. Kenalan. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu warga masyarakat Barat nggih Mas. Nggih, betul. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, nderek pitepangan Pak Bu, kula Birgita Ayu. Aslinipun saking Kediri nanging saiki ten Solo Pak Dalan. Oh, ten Solo. Sedang menetap di sana ya? Nggih, Oh insyaallah. iya. Sudah lulus jenengan Mbak? Sudah. Dari si Surakarta ya? Iya. Jurusannya nari ya? Karawitan, Oh, karawitan ya? Karawitan. Tadi bisa nari kan sekilas nari tadi. Lo kan ya belajar nari, ya belajar nabuh gamelan, ya Betul, belajar betul. linden, ya belajar menulis ya. Bahasa penulis balik naik kaneh Loh, berarti? maksudnya menulis itu menulis penelitian. Oh ngoten begitu lho. ya betul. Sisihnya. Sebelahnya. Nggih. Sampingnya. Samping Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Selamat malam. Kayak guru TK ya. Jalan-jalan Cakep. Cakep. sambil lihat ogoh-ogoh. Iya. Kok sambil lihat Pak De Garing piye nang? Odok. Ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh. Oh, apa nduk? Ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh kok odong-odong. Lah ya odong-odonge cedak ogoh. Oh iya. Ogoh. Heeh. Terus Jalan-jalan sambil liwat apa jenenge Sambil lihat ogoh-ogoh. Perkenalkan, nama saya Dian Munasiroh. Oh, Nasira. ya. Pak De Garing gede ngono kuwi, pantun ngono kuwi. Cek. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Sekarang tralala le. Ngono sak kecekelin apa to? Penting dadi duit ngono apa? Nggih, kula asline Madiun Bapak-bapak. Oh, asline Madiun. Saiki Sakniki teng mriki. Ora. teng Oh, saya ini Saruban. Barat. aslinya Madiun sekarang domisili di mana? Di Solo. Solo. Nggih, status masih perawan. Sing perawan Kuwi sapa? kupinge, perawan kupinge. Sing dolanan HP kuwi sapa yo Dek yo. Wintet. Oke, Mbak Birgita, Halo. nika kalau mau wonten mamundut lagu saking Bu Lurah
Manjung. Nggih. Nika wau wonten pundutan Loro Jurang. Terus nika wau regedek-regedek Dimas murih regeng swasana monggo ninggal katresnan manjung nika saking Pak Kami tuwa putih Prampelan. Oke. Nggih. Terus lan ugi saking rencanganipun piyambak nika wau ki dalang request sambungan dalu wis dipirangani. Anu apa jenenge gubuk asmara saking Mas Ragil sing punah niku. Pokoke tak sebutne kabeh iki. Mas Ragil request yan. Napa? Oh, Mas Ragil lho request yan. Request deh, transfer yo ora request terus lho. Lha menika Mas Badar ugi saking Nganjuk nika dalang milenial. Masih Mas Akbar menika Mbak Brigita nggih. Nika nyuwun gending tambahan ketok loro kerep nggih, transfer 15.000 Modaro. Pak masuk bisik-bisik, aku bari ki ra melu nek dikecerai terus. Mulai muni ngono. Heeh. Ngomongin mas anu kok mentalnya wis kuat kok diberi kita. Pancen ora. Pun sakniki sak merdekane mawon badhe ngersakaken sing pundi. Ndak ngomong apa sih? Ngomong apa? Ora. Pak nesu lho, Pak. Napa nyapa? Wah, brak terus kok. Nyapa? Ora apa-apa. Jangan baleni ngomong apa, Mang. Ngomong apa sampean? Wis ndak. Lali. Saiki wis dhewe meneng wis cep meneng ben wong ben ngomong. Lah dalange piye wayangan kok dalang meneng iki? Mas. Masih. Ya ora wangun to Mas, mae wayangan kok meneng kaya wong seripah. Lho. Nggih, monggo Mbak Brigita amine sing pundi? Lurah Manjung, Loro Jonggrang. Terus Pak Kami tuwa Prampelan apa jenenge? Ninggal katresnan. ben milih sing ndi? Heeh. Oh, gak enak sing iso Pak. Katresnan iki kok apa ora enak sing iso? Ninggal katresnan. Oke, siap. Oke, monggo, Dik Pemas. Dik Pemas ngambil kendang, monggo, nggih. Oh iya, Mas Dedi tampil di muka. Ayo berdiri Mas, perlu Mas. Nggih, monggo. Yo. Tami. Mas. Kowe kok nek wani tak wehi rokok abaje. Ayo nang. Apa? Mas. Apa? Mas. Apa? Mas. Ngadeg nang tengah tak mei. Mas kamu ning ngono lho. Pak, iki lho. Diweki mik ngono ta masuk. Jarine aja ngono, engko ae. Yo, ninggal katos. Oh, Rani jebule kowe blejak. Dudu. Om, telolat Om. Tak kedah. Nangis sajroning atiku. Yo sekarang modele. Ojo lali baweling
Asik di kita ya. Tarik mas, yuk, panggilan kendangane kemlewet. Oh, kemlewet. Piyayine guru senyum mawon niku anu Mbak Birgita. Apa orang dia pacar? Mas. Apa orang dia pacar, Mas? Niku to? Heeh. Dereng nyadar niku. Oh, lah mesakne tak jodohne, Mas. Kali sinten? Karo iki lho Hana Loka. Aja iki dari. Lah iya. Emane, Mas? Mana-mana saya Mas. Duduk keyakinan Mbak. Mas Loh, Mas yakin. beda keyakinan? Mbak Hana Lukan enggak ya? Oh, ora. Maksudnya keyakinan ki nggo nopo? Alon-alon bae to. Iki nyapa to kok garis bae itu ora gelem gawe, anu wae. Lah wong kemerungsu. Aja lali pawalingku. Tulisannya kesepian opo. TikTokers ya, terima kasih. Iya. Wih kok koyo nono biar inspirasinya iki mesti. Nanti baleni kok piye kok? Ayo coba yo. Ku tak yo. Manam Jupang. Oh ya turi-turi putih iki. Inspirasinya turi-turi putih. Aja ngesroh to, aja ngesroh. Ya. Garapan iki lho, sukan iki mau lho. Oh ya ini anu spiral itu loh. Viral. Nek spiral ki alat KB. Oh, malah dikenake ngalup sampeyan. Lagu berikutnya ya, Mas. Iki nggon KB iki lho, ki piye iki ora mbok teruske iki. Lah nek KB kok emane. Arep melu Wartoyo wae. Kenapa bedheki nek no? Bedane KB PKB karo pilkada apa? Lha karo yo wis lagu-lagu bae. Iso.
Nek PKB apa nek kita ora yakin to dalang siji iki ora yakin. Pilkada apa nek PKB apa? PKB alat kontrasepsi. Terus nek pilkada itu adalah pemilihan umum. Lah ngono Cepet pemikiran cepet. Lulusan SD ya mesti ya. iya ora masalah nilai 6 tahun. Lah terus bedane pilkada karo pilkada iki opo? Menika wonten pamundhut lagu terus. Hei! Sampean kawah-kawah aku sing lurusnya kudune sing ngederke iki kono. Ora patek yakin. Iya no. Bangku ae lho, sampeyan mesti kok gawe terus. Aku ki dalang kok mbok ndagel iki piye to, Jan? Sampeyan dalang piye? Mboten. Ya wis. Ora arep nyumpet rezekine kok. Sampeyan dalang piye? Mboten. Tamat wis iki genti anu Mas Gareng. Iki genti apa kuwi jenenge Mbak Rendra karo Mbak Analoka. Nyapa iki nyapa tingak-tinguk Ora apa-apa, sabar. Ora sabar prawis nglalu mau-mauan. Yo sing tenang to nyabul Tenang, tenang. Anake sampean piro? Anake sampean piro, Pak? Situ mbahnya tenang ora? Ora situ. Anakmu piro sih tak takoni? 4. Ya wis patut, nek arep nglalu wis patut. Ngono kuwi tok. PLK. Tak kira PLK ki apa? Lek. Tak kira nek anakmu 6 lanang kabeh, jenenge PI kae. Alah kuwi lawas. Anak kuwi 4. Ngapunten saiki mbarepe dandim lho, Mas. Oh, mandan kode, Mas. Dandan dinamo. Sing keloro Ya dandim kabeh. oh, ya guru kuwi tok ta. Ya oke jan. Sampeyan ra yakin kok. Telek iki yo. Mbak Analoka karo Mbak Mbak Rendra. Saya mau tamasya keliling kota. Hendak melihat-lihat beramai yang ada. Saya parkirkan becak, kereta tak berguna. Becak, tolong bebas saya. Sego. Wis iki jane dagelan kok bakul catering jane iki. Ora payu ndagel ya ngubungke sego. Ya iya Pak Dik. Iki kanca-kanca niki takjil saking kula. Wow, wis kewanen tenan iki. Wong mampu kok padake. Iki sing urunan bapak-bapak ibu-ibu lurah lho kok malah mbok akokne iki piye to sampean iki? Lho wong aku ya urun kok. Urun apa? Donga pangestu. Lah wong ngerti aku nang kono nang mburimu arep rene, arep maju. Mbok sing mbok tulungi ki aku malah sing mbok tulungi malah segone lho mbok tulungi. Ora apa ya pilih segone lho nek dipangan lho kowe pangan apane lho. Apa iya? Masa kowe emoh Mas mangan aku? Masa emoh mangan aku? Alah sing nang omah ya padha. Luwih gede. Lah iya, pilih sing dalu Mbak Rendra. Dalu Mbak Yu. Sing dalu Mbak Analoka. Bagi sendalnya Pak. Nggih, lho ngene iki lho piyayi iki halus ngene iki lho. Iya. Selamat malam Mbak Analoka. Selamat malam Di Om. hidung kamu mancung bagaikan pelorotan TK. Selamat malam Aku. Mbak Rendra. Selamat malam Mas Gareng. Aduh bokongmu kaya bemper. Bahkan aku nembak Keunikan ya. Iya, Ini adalah kuasa dari Gusti Allah. Yang satu kecil, yang satu besarnya kebesaran ya. Iya. Yang kecil kekecilan. Hmm. Mbak Hana karo Mbak Rendra sudah di sini. Ya. Mau nyanyi lagu apa? Loro jonggrang ya. Roro jonggrang ki enek lanange enek wedoke. Ya sama sampean no. Yakin pora? Saya toh. Engko ora yakin. Yakin. Yakin aku sekolah nama lu gatra kayak ayo. Ini aku tengah. Ya. Apa dikancani Mas Asno ya. Loh, Ya, langsung ya loro jonggrang ya. Nanti wayangannya rampungnya tidak sampai semalam suntuk Mas. loh iki kene kaya ngene kok arep ngendikane Pak Winarto akan memunculkan dalang-dalang daerah. Wayangane ngene dhewe kok arep wayangan kukut sedelok ki arep ngopo? Semalam suntuk ki artine apa? Semalam suntuk ki ngantek semalam. Salah. Semalam ki hawane mung suntuk. Lah kok iso? Dadine ojo nganti semalam suntuk. Oh. Gitu. Halus malam ceria. Iya. Kok pelilak-pelilik itu mudeng enggak sama bahasa? Mudeng dong.
Maksudku ngene lho Mas, sampean ki neng ngene dhewe putra daerah. Penonton akeh kaya ngene iki wayangan ora usah kesusu bubar. Nek cara barat kuwi nek sing penonton iku isih akeh ya terus, nek sing nonton kok kondur ya wis bar. Iki ki tetep akeh ngene iki. Oke terus. Oke. Mula penonton ngene iki nek iso wayangane sesuk bubare jam 11 awan. Kanca-kanca pengrawit mulih kok dalange demi wil dhewe nang kene. Karo sampeyan. Ora, aku wis lunas mulih mau-mau kok. Iki duet. Duet. Aku Roro Jonggrang. Aku Bandung. Ya. Roro Jonggrange iki. Loro Jonggrange kuwi loro jiwane sampeyan Mas. Sik to. Kowe Bandung. Bandung Bondowoso. Ki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Lah aku. Loro Kuning. Oke. Habis ini nanti tambal ban ya Mas ya. Metu to iki? Iya no, ada request Lorenza. Iya. Oke. Uduk Lorenza. Apa? Lor kali. Yuk, monggo Roro Jonggrang. Ayo. Dasar ya laras. Ayo. Dalam putuk channel. Pak Santos, segemelan sami tangetaken. Ayo. Masuk. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Salalalala. Noramu kang akeh kang nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyong. Sapa iki? Tobat dasar wanita keparat. Apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Tamarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Roro Jonggrang manuk osut pundhut garwa. Joko Bandung, aku terpe bebono. Cantik sing mas, sawengi aku dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Roro Jonggrang kowe pancen ayu terus. Nora vokal akeh kang nandang kasmaran. Waspadano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Apa ora
Biyen baju lanange putra aku kamar moyo kowe aji sakti padawasa ayo raja manuk ala Joko Bendung aku dewe bebengong candi sewu sampange kudu alah dadi iya jondrang panyuwunmu tak turuti loro juga dolanan ning sirkuit iki mau sampean balapan luput neh kowe dadi dagelan joe caece ngono tenanan ngono kowe caece nyapa to memang kowe balapan garapane kanca-kanca iki tegese seger oh seger ora Oneh maksudnya ngene umpama aku dalange kok diiringi kanca pengrawit sing seger-seger garapane ngene iki yen aku dalange yoga-yoga iki tak undhake kesejahteraane alhamdulillah contone piye ya mulih-mulih iki jak mangan soto lomo berarti ya paling ora ngono kuwi sapa kuwi aku kok nyeri yen aku yen sampean ora enggak mesti jak mangan ning omahe dhewe